kue-kue pasti ketok iki karena pukul 2 nek kue-kuenan ketok aku gak nyanda. Mau sih pakai film apa? Balu ketan kayak hitam. Balu ketan hitam itu loh guys. Tapi katanya gak nyandai. Kita mau bikin ayam pop aja. Dek sate kangkung kesukaan Sukmandinya kan. Aku udah ini versi yang sama buku. Aku makan 3 kali. Ayo. Kan jam loro awan. Enak apa bu? Enak apa ini? Ayam kono ya? Rasanya ya kan? Apa jam ini wes tutup, wes mulai aku jana wajar guys. Aku belanja mbak ya. Palupi. Aku belanja di mana? Teman-teman lama mana? Nggak tahu. Nah, Semarang deh ini. Dur, coba. Guys, aku jadi belanja di mana ini? Belanja Ras sendal. jamu. Yo, cak itu ana sendal-sendal. Sendal egrang. Sendal egrang. Buatan godok, Bu. Sepurane, Pak. Sepurane. Gimana ya bener tidak? Aku gimana? Tapi itu ya lucu. Oke guys, kita sudah dapat ayam. Sekarang kita cari bumbu-bumbunya. Dan utamanya Aku itu nerak wong koyo aku. cara itu. Jadi nek wis konten masak dia paling males. Ame apa sih? Sate kangkungnya biasa. Kok satene pokok di cekek ning suduk nu kerek iki. Satenya didekek ning sunduk. Kangkongnya maksudnya. Didekek ning sunduk. Karena ini jadi kalau tolong Kono, kangkungnya ditusuk-tusuk berarti. Kangkungnya pinteran Ibu? Sing ditusuk. I like kangkung. Sing satenya dhewe kan. Cek berapa? Kok mal tusuke. Karo ya? Pokoknya jangan. Jahe itu loh. Jahe. Yo. Heeh. Udah aku tak. Masak-masak ini tak su. Duh. Kan kangkung Nggih. Ya suwe gumun. Tapi kan Itu bisa kurang ya. kan maksudnya dicampur iku. Mboten sate biasa. dibumbuni. Nggih sate kangkung. Apa jandorong Bu? Sate kangkung. Mangga bumbunya. Bumbu sate kangkung bumbu apa? Kita tahu bikin pemirsa. Aku juga baru tahu. Ini kan anak ini nganggo sempak. Hah? Sempak jumbo. Anu, belanja karo sempak di kain. Kurang. Aku enggak cayu. Kunyuan kon-kon, Bu. Ya, monggo. Kalih aku. 3.000 yo cayu. Kalih aku biasane, Bu. Enggak indo, kulane indo. Tolong. 3.000 enggak yakin. Biasane kalih aku. Loro 5.000, 2.500 wis apa. Ambil 2.500. Enggak mawon. 3.000 ini satu, 2.500. Lagi. Timun.
Ngono kan lho. Boten timun. Wedanganane. Ton. Masak iwak pite. Guys, wis dapat. Heeh. Lombok. Sak kilo lombok setane 15.000. Jadi lombok abang mau ya larang. Kalau lombok kelapa. Ini kelapa. Airnya ya, Pak? Iya, gue ngerebus ayam ini. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Masa wis? Masa iya enggak? Pasar yo. Iya. Rong kilo juta kok assalamualaikum. Ya aku rara guys. Ketoknya anu guys. Iki guys, iki akhirnya kita masak di sendang gede. Yo ngene Guys, iki. pemandangannya iki. Enak. Kuwi banyune sat kae. Lah kae lagi teko guys. Bar tuku gas karo jiko tuper. Jiko chopper. Pesone salah. Jadi gathukane pesone salah. Ki Gak iso muni berarti, Pak. gak iso makan. Guys, mau nggawa iki, gawedi, ambek iki Iki wis es. tak racikno bumbu iki kok sing dienggo bumbu ayam, terus karo kuwi kari kelapa, sing iki bumbu cabe lagi guys, iki pakainya cabe. Murah kok. Cabene mau gawedi, guys. Guys. Kan gak pedes ya. Oh, gak pedes, Mbak? Ada nih iki lho guys. Dadi masakku nganggone cabe ngene iki yo guys. Dadi ora pedes ki mau iki sithik. Hah? Pesone iki ya kuwi. Ora iki warnane ireng. Ora enek. Tapi dia pun tak jajal nganggo kuwi iso. Mubeng. Iki nek ancen orang dikakno. Cop-copane Buat iki. colokan ning ndi terus aja. Ki nek colokan guys. Kuwi enek colokan, guys, jelokan kuwi. Colokan ndi? Tak dikoki ya mau kemen. Colokno Ini jiko iki kadang kurang. ya kuwi lho nganu ning tanggane Dilu. Yo. Kok aku tak rono, aku sing rono. Kok aku tak kita jajal iki mesti nek colokan. Lah ndi penjagane ndi? Penjagane ndi? Mbak Waras. Mosok Mbak Waras penjaga. Penjaga sendang. Kok gak yakin deh aku. Lagi ra nek nggon iki piye iki? Ngono kok. Sini aku tak ngalah. Ora aku ndak sego kondi. Nanti. Bakeni. Ya Allah. Sego? Bakeni akeh entuk berkat. piye mau kok iso Mbah Kemi iki? Lah kan bingung ora nek sego. Wong awake dhewe ndek sego. Aku ngomong yo nganggo. Lah kok gak tuku? Terus paramu kok ning Mbah Kemi mau? Yo wis aku Kowe ngomong, Mbah. karepku ape nempel. Nempel masa tak jojoh weng kok ngono. Iya lah. Iki anak soleha. Dikasih. Iki lombok pedesnya sakmene ae ya. Ndak diseneni pemirsa. Aku masaknya sini lombok iki akeh lombok apa? Lombok sing ra pedes. Sing ra pedes ngene iki lho. Oke. Dienggo sambel kan? Iki sambel iki sing dienggo anu. Nyah, ayam esek. Ayamnya ku lho, Mbak. Ini Mbak, Itu lho, panci Mbak. sing dienggo. Ah. Pancinya mau ora anu? Iki nek ke ayam. Dene nek tutupe. Ora kok tutup. Nyesuk, kamu bagian ayam ya. Coba. Pengen tahu aku. Ayamnya. Ayamnya dipiyekno. Kayak air, Mbak. Iki dikai banyu iki lho, Mbak. Oh, dikai banyu Air kuwi. kelapa. Wis, guys. Terus nganggo bawang putih. Yo iki. Oh, Mbak. Ini langsung tak sok. Heeh. Ayamnya sek kudune. Lah kok gak dimendidino sak gini? Gak Langsung ae. Wis nanti cemplungno. Kok terakhir dikai santan. Santane. Pripun? Mboten Niki kan nganggo tiker. nggih, niki memang sengaja masak teng mriki kok, Pak. Betot tikeran nek teng mriku malah mengke kesusahan. Nggih, Mungkin bayangnya kobong. nggih bayange mengke kobong di. Menyala bayange. Ndi cocokane yo. Teng kono kene. Iki iso asline tapi tetep kudu nyambung listrik dhisik. Pundi Pak Bayan? Oh, Pak Bayan ngene pundi, Pak?
Oh, nggih. Sing enten kurungan manuke niku. Gak pernah sih. Nggih. Kabeh langsung. Iya, ayame. Kabeh. Nggih. Langsung apa ya, Mbak? Kan anu digoreng ya enak. Wis rapi. Ya wis ngono Guys, separo nanti dilanjut lagi. Ya. Cus. Guys, iki lagi dimasak nganggo air kelapa. Air kelapane ya air kelapa banyu apa? Sambil ngono ku lho, guys. Kayak ngono ku. Air kelapa piye lah dari yang ngono ku lah ya. Sing tiga Kali. santan lebih, Mbak. Iya, tapi dicuci kok airnya. Ora air santan lho ya. Air kelapa. Kita uyah Tiga iya apa ya, Mbak? uyah saiklase. Saya Jadi ikhlas. emang bumbunya apa? Air kelapa terus Daun kayak daun salam. salam, daun jeruk, serai, terus magic karo kuih, garam, terus itu kok dikei santan lagi, santannya aku santan karai. Yo kelemahan ini kan ya iki mau kan, Super. iki mau kan anak colokan kuih toh, kira-kira iki kelas iso tapi ternyata gak iso. Dan kita harus menggunakan chopper. Kayak bisa neng di bawah kayak cah-cah nyelam neng. Masak ayam. Hehehe. Jadi ini kan so ngerti lah apa. Biasanya Mas Nono mancing dia kayak Mas Nono. Sore, Mbak. Hah? Sore. Iya, ini gak kerasa guys waktu lagi nyanyi karena Jumat kan juga pendek toh. Ini wes jam 4. 4 sore. Ini pertama kali kita masak ayam pop. Kita cah lanang yuk karo guys ayam pop ya pop. Aku ya gak rahi, Mbak. Ini karo. Ini anaknya masakan Padang. Oh. Masakan Padang pagi sore payakum buah. Ya Allah aku pengen ngerasa nasi Padang itu tapi urung kelakon guys. Karena ini kita bikin sendiri. Pertama kali juga aku ngerti nggawe ayam pop. Anek. Kalau Nyelek gene tangganya, guys. Listrik. sore nang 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 ndi? Iya, arek iki sumbernya ning Gapura. Gapura. Ada gereja ya? Iya, kok lagi ya iku Mbak. Jujur telepon ibu nek kenal nang kono. Anak Mbak. Mak pahelele. Ngapa? Mak pahe, Mbak Mes. Iya. Iki biasane ini dikakno lampune iki. Mendung, Mbak. Nek mendung. Genine cilik, Mbak. Iya. Bisa mendung cepet itu jam apa iki? Maksudnya kok nek santene kuwi lagi dicilikno gak apa-apa. Iki banyune ki ya sak kedong. Lah iku yo kan gak apa-apa. Mas, itu nih pisaunya juga. Iya, Yes. Kita terus lagi kiko santan. Heeh, bumbune wis, Mbak. Wis Terus mbok bumbu nih. Wes, tapi yang gue dirasakno neh nek kurang. Iya jadinya kental-kental guys. Soalnya kan air kelapa. Cuma tak kira minyaknya kudu akeh. Ya Allah, Minyak apa ning omah juga duwe minyak kok. Tuku kan ya ora apa-apa toh. Kan dia tetep kanggo. Ning omah ya soalnya minyak gorengnya entar. Wis. Kan ini ada tutup nih. Tindak Jadi aman. iki engko sing tekok bumbune apa ya mau ditok ngene. Digodhog aku yang ndelok resep soalnya aku belum pernah bikin. Pokoknya kita nek mau masak itu mau lihat resep. Tapi di awang-awang dhewe liyane. Sekarang sendiri. Kan kok Kira-kira. kalian kira-kira lah yo. Ya tapi Oh anune sak menu. orang duwe iki Oke. terus ya. Ya Allah, irungku wis pesek pilek. Ya lebok anu kan Mbak cilik nasi lagi lebok nang sampeyan. Sak pira? Apa? Kopior. Magicnya separuh enak kurang. Ora le, lagi tak anu saiki. Kayak separuh tak apa-apa. Semua? Semua. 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 Duh, enggak tahu. Dikucapin semua. Ya, bisa ki banyu eman-eman. Awalnya juga ini.
Ketoke nggowo erok-erok ngono. Gua apa? Iki lho ngungdek nggo sendok iki yo panas sih, Bes. Sotel. Nah, ngono, Bes. Walah, Aku nggak sotel sampai loro. ngono, Bes. Ini orang gue tutup masalahnya. Tutupnya kita tutup kaca ya ketoknya gak gede ya. Oh, Makanya kita karek. harus membeli tutup Nyuper anu. sambel. Balik nih. Waduh ya juga. Iki berarti apa lampunya kudu makan sih. Ya ini ki biasanya makan. Jarene Pak E. Jare Bu E. Iki paling padang. Mbak Waras jadi. Mbak Waras sing listrik ora kan. Ya masa bunyi-bunyi petengan mbak nih rada listrik. Mbak Waras sedang di warungnya Pak E. Memandang. Yang le. Memandang fotone Mak Gamis. Oh, mbak. Oh, Iya ya. kenapa ya? Juga kena Tak gawekno bumbu kangkung. Lah kira aku man. Iki gak yakin maksudnya iki ya muga-muga banyu kamar ora kecing. Ada nek, ya ora. Ojo ngono. Ombe mbak jajal. Bumbu kambine mah cek. Oke. Nah, ya dia kono kuwi. Jajal iki le. Ya wis Makane dah. kita gedekno sih. Kok nek mbok gedekno pecah kuwi santene. Kan sambil diaduk. Aja, cilekno ayo. Seneng tak mendidih iki kok. Ini nek masak kan sabar. Ya iki mung gede-gede. Ben cepet dadi kayak Sedangkan kuwi ayam tapi kudu sampe tuane. apa? Jajal banyu glek-glek. Yo yo bumbu nem kurang. Tambahi le, guys. Juga mau susah. Aduh, mbak tapi kuwi engko kari ae. Soale nek sampean anu saiki nek sat dhek iku. Magic ae. Magic separo. berarti. Oh, magic separo. Iya. Ora, iki kan anu. Apa jenenge kan Sat. sato. Iki kok dadine kental. Begitu. Lombok. Oh, kelompoknya pedes ora? Pedas. Yes. Toh. Aku saiki nek masak tak eno sing request, guys. Kok ndak aku dianu neh Mbak Jessica nek masakno kancane pedes-pedes gitu. Lu wis piro? Sungkan. 7. Wis. Pedes. Piye? Apa? Udah. Gendeng lagi. Iya. Kok saya digoreng sik. Iya tapi Iki jarene ki mang apa nganu apa penutup sego. jadi cukup Ini kayak kenal lho. Tutup kok. Kayak bumbu apa? Hah? Kangkung. Iya, bumbu kangkung. Bumbune kangkung. Bumbu nih kangkung. Kangkungnya di anu ae, diiris ae. Iya. Goreng tak irisane ini. Kangkungnya gak dadi sate guys, dioseng. Gak enak sunduk gak nama sunduk. Masak iki piye lah? Masak iki. Enak wis to, ngeri-ngeri. Kayaknya nek masak gak tau. Delok, iki kan miring to ya Mbak tomat ku rasuk. Iki tungkune kan Heeh, aku seneng tomate, Mbak. Ya wis seneng tomat ya teh. delok, iki kan tungkune miring to ya. Dadine sambil iki sini to. Kene gak. Iya, Sing tak masuk kuwi Mbak kok anune miring aku Konone yo miring. iya ya bubuk-bubuk kok kono tak. dibenakno apa piye? Ternyata gak iso. Kono aja miring. Saya bubuk-bubuk kok kono tak ida. Iya, makane. Tak tekokno kuwi Mbak. Guys, proses. Sentrup ae kok. Ya, ireng kuwi pasak pilok Mahal blundung. mengoseng-oseng kangkung. Iki oseng kangkung. Jadi kata seneng tomat akeh. Oseng tomat. Pokok semua kangkung aku suka. Kamu dimasak apa ya suka? Kangkung diramban tak itu ta. Langsung dipangan suka. Dilal- Enak yo Thailand yo. Gek. Dilalap kan? Thailand enak yo. Kangkungnya mau sak until. Lah kan pikirannya kan sama di sate loh. Ternyata cuma sunduke gak nemu.
Sorry. Mana biasa ini mau sak until tok, katanya kurang lagi. Mata ini loh. Iya jelas. Ternyata mau masih tunjuk sate. Mencoba ya mbak. Kan lagi yonan tren. Aku pilih. Hmm. Ini minus tutupe. Tadi? Wes, ini lanjut gawe sambel, wes guys. Oh sampe ya mbak? Iya sama tok. Wes. Lanjut. Oh. Cabe. Ini wes enggak usah banyak-banyak. Umpamanya jadi tuh. Benar, ya. Ini resto. Wow. Wes mantap sih. Mbah, kan tidur yo. Sego nem lho, sak kepel. Sego diparingi Mbah Kemi. Enak ra? Ini gila Mbah. Hah? Siapa nih? Bang malah turunnya Pak perago sego. Cukup. Terus ya kita lanjut di konten selanjutnya ya. Terus mana guys, ini nanti dicampur dulu. Engko lagi dimasak nang kira ya. Itu loh. Kayak sambel. Langsung. Pokoknya aku kayak dene kabeh iki lembut banget bener-bener Pak. Air Tak kental. Lembut. Mbak, air apa? Air ikannya. Ya, air ayam. Mbak mencolot, Mbak. Air ungkepan ayam. Masih gitu. Oh, anak santan-santan yang ngono. Iya. Terus guys, nanti ya dilanjut di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.